Anu lur. Iki carane noto juga ora oleh sembarangan. Jadi dingenekke iki sik. Diponto-ponto ngene iki sik. Terus lembongkok. Iki ngene. Nah. Ini sik. Tinggal jupuk liyane ini. Kata-kata hari ini. Cinta tak memandang warna kulit, tapi memandang warna duit. Masuk. But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'll be right here. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar guys. Rewang meneh iki kare komandane kae. Remuk dari rewang. Komandan remuk. Mergo rewang. Nggih, Bolo Rewang Gunung Kidul. Tiada hari tanpa rewang. Iki kejata golek. Aku ini. Iki kejata golek godhong jati. Tinggo menak sego. Waduh. Adikan berbahaya hanya dilakukan oleh profesional, oleh Bapak Aska. Lawan bayi. Bidangkon bayi nek oke semute. Ayo. Mana ya? Nah. Iki tim golek godhong gedang. Dan carane B nggak sembarangan lur nggih. Jadi carane motong godhong gedang iki ora entuk apa jenenge nganti neng pok. Nah, kuwi dadi diengeh kitire. Ngoten Mas Bayu? Nah, ngoten niku. Nah, dadi ora entuk papras sret ngono dadi kudu diengeh setitik godhonge, diengeh kitire sumilir. Kitir sumilir. Ngono. Kowe mau tata cara le motong anu le magas dong gedang kene godhong jati. Kowe juga ngene. Jadi motongnya kudu ngene iki. Ora entuk kene iki. Wong nek nganti ngono to iso diseneni wong pawon. Ora dingoni. Ngono. Anu lur. Iki carane noto juga ora oleh sembarangan. Jadi dingenekke iki sik. Diponto-ponto ngene iki sik. Terus lembongkok. Ini. Oke. Tinggal jupuk ini. Ini seharusnya ini. Kok hasilnya rapi leot.
golek ngono kuwi. Dadi urip ning desa iki kudu iso ganti geten. Wetune rewang ora usah buru. Beden. Rungkat-rungkat sisan. Ora gur ngeslot, rungkat iki. Nah iki kudu iso ngene iki nek urip desa iki. Carane rewang kepiye golek godhong iki ana tata carane ora geruang waton. Ngono. Salam kanca rewang. Ya Om, wis bareng ngopi sik lur. Wis entuk sak bongkok. Oh sak bongkok meneh ngono. Iki bola rewang sing tim kedua wis entuk 2 bongkok. Kata-kata hari ini bolo. Ya, menakjubkan. Iki urung tak bongkok sing sak bongkok. Wayahe nyetorke. Oh, ana santing rembol kaya ngene. Wayahe nyetorke godhong jati, godhong gedang. Ayo. Ora. Kata-kata hari ini. Cinta tak memandang warna kulit tapi memandang warna duit. Masuk.